Niki pak recep niki Niki Inti nipun niku tanggal sedoso Corok kayu nik niku tanggal sedoso Gimana niku bie, Malam Jumat Pendak ingin Jumat pon niku. Kok tanggal sedoso Kanjana niku pak Lahir fisik jasmani tanggal kalihwalas bulan maulud ananging nure kanjeng nabi kang arani Nur Muhammad nikulah ini tanggal sedoso recep buatan niku jadi recep niku intinya buatan tanggal itu Pak kurba tanggal sedoso kini orang ngaji orang ngerti nge jadi Nur Muhammad niku dening Allah kan tipun titipakan dengan tiang-tiang soleh Mula mana ini dengan macam perjanjian oh, Diterang not diriku Wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi Bittakotumi wal awaliyah Al mutanakili fil gururil karimati wal jibah Nur Muhammad dini Allah Dipun titipakan Al mutanakili kang pindah-pindah filurul karimati ing dalem padange wong sing mulia wajibalan batuk nur muhammad titipta tengen bathuk-bathuk sanes bathuke jenengan bathuke nabi adam nggih nabi isis nabi ibrahim terakhir tengen ramane nabi sayyid abdullah Lajeng malam Sedasa Rejab dipindah tengen Dewi Aminah. Ibunipun Kanjeng. Nah, ke malam Sedasa wulan Rejab. Lajeng let pinten-pinten dinten tasik salebeting wulan Rejab, Dewi Aminah sing wis klebonan Nur Muhammad niku, Dewi Aminah nyumpena ngimpi semerep tiang tegak, gandeng bagus wangi ambune cemlorot wajahe wangi ambune ki nek cara jenengan baliane prengus ambune mudeng ana sing prengus maksude ki lho kathah kenal kalih prengus maksude apa akrab malah Dewi Aminah niku dalu-dalu nyumpeno pinanggi tiyang tegak ganteng Dewi Aminah ngendi kok Aku isih nikmat nikmate turun bengi, aku ngimpi ruh wong lanang tegak ganteng bagus, wangi ambune cemlorot wajai Wong kuwi celuk-celuk, neng sing diceluk dudu aku. Dadi Sing diceluk dudu aku. Bu nalika jenengan ngandut biyen ana seng celuk-celuk mboten ayo. Sing celuk-celuk bapak ning, <tid> nih Nih kok Tapi aminah nanti kok Nih sing di kok duduk aku Sing di celok Bayi kandungan Meh sehulan Melepusasi rejep Nih celuk-celuk Cekro banget nih Marhaban Bika ya Muhammad Cara Jawa nih Sugeng rawuh Hai Muhammad Terus Bu Aminah menikah ngandut menjelang sebulan Sampun preso putrane teng kandungan asmani pun Muhammad Sampun preso Nuhun saya umbo jenengan biar biar ngandut ndak pun preso jenengannya naik. Wong wis lahir wae rung dijenengi kok nggih mboten niku. Kula pun asring matur, Pak, menawi paring asma putra niku menawi putrane jaler niku utamane hurupe pertama dicupuk ke hurupe ibune yen putrane putri utamane huru pertama hurupe bapake kula huru pertama Ali Ahmad Halwani anak kula wedok Asfa Khairunisa pertamane Ali Bujuk huruf pertama sin Siti sangadah Anak kulo lanang pertama sin Salik iktafa Kini orang ngaji orang ngerti Ini buat niku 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 buat wajib Utama Ini, ini buat Utamake Utama kita ikan nambah ganjaran Ini buat niku Dewi aminah niku Beres on mireng ngonten tiang celuk-celuk Beres on tiang teka ngandeng celuk-celuk Marhaban bikaya Muhammad Terojawani Sugeng rawuh hai Muhammad Dewi Aminah Tangklet Man anta jenengan sinten pak